Kali ini memenuhi permintaan dari Mame Aldi ya, sing ananing Pandeglang Banten, sing Kecamatan Sobang, Desa Kampung Pacar. Iya, intinya wong Banten. Lagune Kejeme Cinta jadi blonyon dingin aja sampai keliwat. Asik. Mame Aldi sehat selalu ya. Wong sing bener demen malah ditinggalaken, pilihan atine ning wong beli jelas sayange, manuk sing adoh disayang, kembang sing nyanding dibuang. Krungu, Mame Aldi krungu. Iya nih kan. Diplonyo. Nerima takdir cinta sing wis ditentuaken, bahagiane kula mungkin beli karo sampean, senok ngakhiri hubungan, aduh kejem pisan. Kejem dong, kejem cari Mame Aldi nih mendingan. Niscaya sudah bakal nemu cilaka. Tenang baik Mame Aldi, bakal oleh pengganti sing terbaik wong Pandeglang Banten, Sobang, Kampung Pacar. Kejeme cinta gawe larang, sakite ati beli gampang mari, beli gampang mari. Suwe rasane kebayang-bayang baik dengan Mame Aldi. Gedene cinta kanggo sampean, nyatane cuma kanggo dolanan, kasih sayang kula, perhatian kula ning senok mung sia-sia. Nerima takdir cinta sing wis ditentuaken, bahagiane kula mungkin beli karo sampean, senok ngakhiri hubungan, aduh kejem pisan. Diplonyon maning kanggo Mame Aldi sing ananing Pandeglang Banten, Kecamatan Sobang, Desa Kampung Pacar. Iya, sebut saja Mame Aldi. Kejeme cinta gawe larang, sakite ati beli gampang mari. Gedene cinta kanggo sampean, nyatane cuma kanggo dolanan, kasih sayang kula,
perhatian kula ning senop mung sia-sia. Wong sing bener demen malah ditinggalaken, pilihan atine ning wong beli jelas sayange. Manuk sing ado disayang, kembang sing nyandi dibuang. Spesial buat Mame Aldi sing dia lagu berbahagia di Blonyon Maning. Nerima takdir cinta sing wis ditentuaken, bahagiane kula mungkin beli karo sampean, senok ngakhiri hubungan, aduh kejempisan. Spesial kanggo sing duwe C Elvis sing araning perapatan Panimbang, ajak lalen kanggo Mak Iyo sing paling eman dewek. Salam sayangnya kanggo ABK Sapporo kabeh ninganan. Semoga usahane along. Iya, para nelayan subur makmur loh Cinawi. Najan adus banyu kembang warna pitu, puasane sampai seminggu, percuma langkah sing bisa bantu, ati kedut atau selir kaya watu. Ampun wong Banten spesial Kang Oman sing dua C Elvis. Sering pisan demenan gawe lelara, main cinta nyolok ning mata, diomong jawabi cuma baturan, bukti nyata nih ketemu gandengan tangan. Alah, senggol selalu kanggo sing duwe Banten Panimbang, Kang Oman C Elvis sing ananing perapatan Panimbang. Boten kantun malih kanggo Mak Iyo sing paling eman dewek. Salam sayangnya kanggo ABK Sapporo kabeh. Ampun. Sikat. Bongkan sapa ngawiti, bongkan sapa nyakiti, bongkan sapa sing ingkari janji, ikatan tali kasih nang apa dinodai, buktine kakang ditinggal kari. Allah, ampun wong Banten. Bagin ayu rupane, bagin sugih dunyane, bagin bagus segala galane,
lamun deleng sing mencang ati gampang kegembang ora sudi sun kakang ngawini seno sering pisan demenan gawing lelara main cinta nyolok ning mata diomong jawab cuma baturan bukti nyatane ketemu gandengan tangan di Blonyon maning senggol selalu kanggo Kang Oman CLP sing ana ning Prapatan Panimbang Banten ajak lalen kanggo Mak Iyo sing paling eman dewek salam sayange kanggo ABK Saporo KB sing lagi tugas ya sing lagi cari cuan cari pundi-pundi rupiah semoga berkah lan along sikat bongkan sapa ngawiti bongkan sapa nyakiti bongkan sapa sing ingkari janji ikatan tali kasih nang apa dinodai buktine kakang ditinggal kari asik di Blonyon maning bagin ayu rupane bagin sugih dunyane bagin bagus segala-galane lamun deleng sing mentrang ati gampang kegembang ora sudi sun kakang ngawini seno najan adus banyu kembang warna pitu puasane sampai seminggu percuma langkah sing bisa bantu ati ketutup atau sing lir kaya watu iya ningan sing duwe CLVis sing ana ning Prapatan Panimbang ajak lalen kanggo Pak Iyo sing paling eman dewek salame kanggo ABK Saporo KB lagune demen-demen sepeda alah di Blonyon dingin kanggo ABK KB berbahagia senok apa beli kelingan lagi waktu masih bebarengan sekian senok kenging kari akhirnya gawe lara ati cintane kakang 100% beli bakal kakang demen wong sejen apa sanoke
wis duwe ganti sing akhire ning kula benci. Seno apa beli kelingan, apa beli kelingan tanok waktu zaman semana jeningan. Spesial disenggol balik kanggo Kang Oman yang punya CL Fis sing ananing perapatan Panimbang. Ajak lalen kanggo Mak Iyo sing paling eman dewe. Salam sayangnya kanggo ABK Saporo KB berbahagia. Iblonyo dingin. Jendure gunung pasti anak puncake, ambane segara anak pinggire. Alah, senajan dure gunung pasti jenengan anak puncake no. Ati rasa keyung-yung sering katoning mata, kula menderita sampeyan sing bahagia. Kula pasrah demen-demen sepira, kakang pasrah demen-demen sepira. Seno apa beli kelingan, Tarik maning nok diblonyon. Alah, digoyang sayang. Ditarik kanggo yang punya Banten Panimbang, Kang Oman yang punya CL Fis sing ananing perapatan Panimbang, Mak Iyo sing paling eman dewek, kanggo ABK Saporo KB sing pada bergas waras. Hoba wong Panimbang Banten sehat-sehat selalu pada along KB. Najan dure gunung pasti anak puncake, ambane segara anak pinggire. Ati rasa keyuyun sering katoning mata, kula menderita sampeyan sing bahagia. Kula rela demen-demen sepira, kula pasrah demen-demen sepira. Senok apa beli kelingan, lagi waktu masih bebarengan. Sekian kakang ngingkari, akhirnya gawe lara ati. Cintane kakang 100% beli bakal kakang demen wong sejen. Apa senoke wis duwe ganti sing akhire ning kula benci. Senok apa beli kelingan. Cover atau membawakan sebuah karya ciptanya dari Opa Hongkong dengan judul Rambut Abang. Sikat habis.
kandeleng wong ayu ati deg-degan senok rambute abang gawe kedanan beli kuat kakang nyawang yen wong wadon bakal wis nyandang beli kuat sayang bakal wis nyandangku pantes disawangi apa maning senyume gawe kelingan sun ora bosen nyawang ayu pisan seksi penampilanne pantes pisan kedelenge Di Blonyon Besti. Alah, semoga lagunya membuming Opa Hongkong. Karya ciptanya Opa Hongkong, aransemennya Mas Samsul Kor. Yen wis bareng rasane kangen kaya dipandeng beli bosen-bosen turu beli lali selalu kelingan ning seno sing dadi pujaan wonge ayu pinter mekaya sekian kerja ning luar negeri sun wis ora sabar nonggoni pengen pisan tepung jadi siji kakang setia nok nonggoni seno apa maning senyume gawe kelingan sun ora bosen nyawang ayu pisan seksi penampilanne pantes pisan kedelenge di Blonyon Maning. Rambut abang kayak Rangga 2026 di Besti. Ya iya nih kan penciptanya si Jisi. Yen wis bareng rasane kangen kaya dipandeng beli bosen-bosen turu beli lali selalu kelingan ning seno sing dadi pujaan Di Blonyon Maning Besti. Sikat. wonge ayu pinter mekaya sekian kerja ning luar negeri sun wis ora
sabar nonggoni pengen pisan tepung jadi siji kakang setia nok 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 nonggoni seno apa maning senyume gawe kelingan sun ora bosen nyawang ayu pisan seksi penampilanne pantes pisan kedelenge Hari mimiin maji anak di luar negeri pokoknya wonge loman boral belaga jenar ya belega ampun sehidup semati ora bakal disakiti sumpah setia sekata ora arep dilelarang buktine yen priwe wis tega ninggal lunga nanti demenan bengen ati rasa kecewa ketemu ngomongnya rasa seminggu yen bengi turu beli lali ngomongnya selalu mikiri buktine yen priwe wis tega ninggal kakak nanti karo wong seje batin rasa kesiksa Bapak Iin sing lagu hari mimi Iin majanan yang luar negeri ki dengan lagi guys pundi-pundi rupiah saling jiwa lan raga ampun lagu cah masih enak baik Bapak Iin sun rela urip digawe lara mung sampeyan bahagia wong loro saling segara aduh pinggire sun rasa wong ora duwe segara aduh pinggire sun rasa wong ora duwe ngomongnya rasa seminggu yen turu bisa lali ngomongnya selalu mikiri buktine yen priwe wis tega ninggal kakang kawin karo
batin rasa kesiksa. Tarik maning yuk, seje maning. Imiin ang bapa ni Ikin Yomang. Jos. Segara, aduh pinggir yuk. Janjine yen sulaya nyiksa ning jiwa lan raga. Sun rela urip digawe lara, sampeyan bahagia, wong loro saling setia. Sekarang aduh pinggire, sun rasa wong ora duwe. Sekarang aduh pinggire, rasa ora duwe. Sedina yen ketemu ngomongnya rasa seminggu, yen bengi turu bilali ngomongnya selalu mikiri. Buktine kiyen priwe wis tega ninggal kakak kawin karo wong seje, batin rasa kesiksa. Ya, bibir apa? Sobat, wong Subang mawon je, Ibu Cindy. Najan pada demene angil ngilangakene, no kudu mawas diri, kakang duwe radi senoke duwe laki. Tarik besti. Mungkin cuma hayalan, cintamu ning lamunan. Senajan saling cinta, nanging ora kuasa terhalangi dosa. Tarik maning kanggo Ibu Cindy sing di Subang sing dua lagu Cinta Terhalang Dosa. Tobat. Yoman lah pokoknya mah. Kenapa jadi bisa nih cinta terhalang dosa ya embuh. Tak pening hati dewek.
sing sejati di kudu memiliki, kudu saling ngerteni langkah sing tersakiti. Yen lagi kangen kula dolan karo keluarga, modal silaturahmi nambani kangening ati. Tapi tulung senop aja nengerakeun, bokat bengkok padam betarpakeun. Mungkin cuma hayalan cintamu ning lamunan, senajan saling cinta nanging ora kuasa terhalangi dosa. Sapisan maning Ibu Cindy yang punya Subang. Tabat Jos lagunya pasti syahdu. Yen cinta sing sejati kudu memiliki, kudu saling ngerteni langkah sing tersakiti. Yen lagi kangen kula dolan kalau keluarga, modal silaturahmi nambahi kangening ati. Tapi tulung senop aja nengerakeun, bokat bengkok padam betarpakeun. Mungkin cuma hayalan cintamu ning lamunan, senajan saling cinta nanging ora kuasa terhalangi dosa. Lagune tiba ning rasa, semoga sehat selalu kabehane diplonyon dengan Besti. Spesial kanggo Nokyati ya, single lagu sareng wong Cibrengkok. Tiba ning rasa. Awal kita ketemu pas karo waktu, perasaan beli buku unggal dina rindu. Rindu jenok yati, ampun. Iya, wong siwalan sareng sing duit Cibrengkok berbahagia selalu. Kakanggah liwani lamun blindik piti, bisane kakang ngomong demen karena senoke seneng, karena senoke seneng. Asale pertamane senoke ngawiti jadi
timbul rasa seneng, rasa bahagia. Hati ini wis terpaut Cinok Yati. Aduh, aduh, aduh. Dengan wong Siwalan. Iya, sareng wong Cibrengkok berbahagia. Diblonyo dingin. Sunti baning rasa ngayal cinta takkan diterima, tapi senok ngilang lir kaya kunang-kunang. Tas rasa cinta nih tumbuh sing hati ngilang jenok senoknya ku priwen maningan. Perasaan sing kari di bakal ilang tekrawati, tulus kakang gemeni cuma ning senok siji. Kakang gah bliwani lamun blindik pitik, bisane kakang ngomong demen karena senok seneng, karena senok seneng. Ya iya, wong bareng-bareng seneng mati Cinok Yati. Awal-awalnya emang kono dingin ku, malu-malu kucing timbul seneng mungkin. Iya, spesial kanggo Cibrengkok sareng Cinok Yati sing duwe Siwalan berbahagia selalu. Sunti baning rasa ngayal cinta takkan diterima, tapi senok ngilang lir kaya kunang-kunang. Perasaan sing kari di bakal ilang tekrawati, tulus kakang gemeni cuma ning senok siji. Iki boy Cinok Yati. Wong Cibrengkok. Kakang gah bliwani lamun blindik pitik, bisane kakang ngomong demen karena senok seneng, karena senok seneng. Sobat, blonyo dingin. Terbaru di tahun 2026 dari saya Pak Haji. Manis gula aren, menyusul manis kembang lambe. Wong ayu awet enom pisan, memang simpengen pada direbutan. Hei, aduh manis. Jadi pujaan saban wong lanang, ayune memang duh awet pisan. Sing awet model on the rock cingkrang, sampai sekian model kudungan. Selalu menyala, menyala
Nanjung Sound System Pak Haji Soekarta ya. Tampil rapi ning setiap uploadan, tutur sopan sedepin dipandang, wong ayu memang wadon elegan. Elegan je Pak Haji. Kembang mawar mekari sumringa, cantik mempesona, ayu nilangkat celah, dunok wong ayuku arane sapa. Perawan apa rangga, perawan apa rangga, dadi pujaan saban wong lanang, ayune memang awit pisan, sing awit model on the rock cingkrang, sampai sekian model kudungan. Selalu menyala, Menyala maning Pak Haji Soekarta. Di Blonyon pokoknya mah. tampil rapi ning setiap uploadan, tutur sopan sedepin dipandang, wong ayu memang wadon elegan. Elegan payah Pak Haji, ampun. Wong ayu jakalesan dah. Kembang mawar mekari sumringa, cantik mempesona, ayu nilangkat celah, dunok wong ayuku arane sapa. Perawan apa rangga, perawan apa rangga, dadi pujaan saban wong lanang, ayune memang awit pisan, sing awit model on the rock cingkrang, sampai sekian model kudungan. Selalu menyala, Menyala Sound System Nanjung. Yaniku HM Mutiara Jaya, nok Zianas, nok Laila, sareng nok Rizia, Mama Pera, Kang Ali sing duwe wadagan. Dasare masih demen. Yo man. Wong Muara Angke berkah selalu ya. dasare masih demen, buktine masih kangen, kadang-kadang hati kelayu, beritahan rasa pengen ketemu, kepaksa pisah duduk putus ning dalan, kepaksa pisah mungkin karena suratan. Asik.
wis ning pangkonane, kien cuma tinggal bayangane. Tarik KM Mutiara Jaya, Nok Janas, Nok Laila, Nok Rizia, Mama Vera, Kang Ali sing duwe wadagan. Aye. Spesial kasih kanggo yang punya muara angke. Sing teketuni, sing teklamuni, cinta sejati sayang ora dadi siji. Alah KM Mutiara Jaya, Nok Janas, Nok Laila. Memang jodoh pati kuasa ilahi, najan wis ngucap janji ora pasti dadi siji. Sing tabah okasi aja cilik ati, cinta kang sejati tetep abadi. Dasare masih demen, buktine masih kangen. Kadang-kadang hati kelayu, beli tahan rasa pengen ketemu. Senggol maning yuk kanggo sing duwe KM Mutiara Jaya, Nok Janas, Nok Laila, Nok Rizia, Mama Vera, Kang Ali sing duwe wadagan. Alah, lagune kose syahdu ngelenu. Jare wong bahasa kita emang lenu. Ampun DJ. Berkah selalu ya kanggo keluarga besar. Memang jodoh pati kuasa ilahi, najan wis ucap janji ora pasti dadi siji. Sing tabah okasi aja cilik hati, cinta kang sejati tetep abadi. Dasare masih demen, buktine masih kangen. Kadang-kadang hati kelayu, beli tahan rasa pengen ketemu. Spesial buat SOD, sahabat Ocoldut dimanapun Anda berada. Mungkin wis suratan ngalami kita demenan, nasib likabran dadi lanang selingan. Akibat nang godaan terlena kenang rayuan.
cinta nunggu giliran, butuh ning kita manteng kesepian, yen karo lakine tukaran, kita sing kanggo hiburan. Senajan ada di lanang selingan nok wong ayu, tapi kakang nyoba naruh rasa harapan, rasa cinta maling salira. Oh, kaya konon bukat bae dari Jonine. Lara ati, lara jantung, lan uga lara pikiran, nasib dadi lanang selingan. Bibasane kaya ngadeg ning pucuk kiri, demeni wong duwe laki, sekian sun sadar diri, mending kita luru ganti. Percuma bertahan yen cinta nunggu giliran, butuh ning kita manten kesepian, yen karo lakine tukaran, kita sing kanggo hiburan. Aja takon nasib ngerti alam dunia. Nasib itu sing tentukan yang kang kuasa. Ya boleh. Onon. Jos. Lara ati, lara jantung, lan uga lara pikiran, nasib jadi lanang selingan. Bibasane kaya ngadeg ning pucuk keri, demeni wong duwe laki, sekian mung sadar diri, mending kita luru ganti. Mungkin wisuratan ngalami kita gemenan, nasib likabran dadi lanang selingan, akibat kenang godaan, terlena kenang rayuan. Percuma bertahan yen cinta nunggu giliran, butuh ning kita lagi kesepian, yen karo lakine tukaran, kita sing kanggo hiburan.
Blonyon dingin berbahagia kanggo wong loro sing langgeng-langgeng jenengan. Obat wis kepalang demen ujun ningok nih, duh kuayang temen lamun putus ning dalan, sumedot rasane ngati wong demen beli mari-mari, arep ngomong sun bliwani watir ora diladeni. Kepalang demen uju ning nok nia. obat kepalang demen jenengan uju ning grung beli nok nia di Blonyon dingin ki ninganan. Alah para subscriber KB berbahagia selalu. Rasa keder ning pikiran ora ketemu sampean, yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata. Obat rasa keder ning pikiran ora ketemu sampean, yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata. Seno uju demen sampean, wis kepalang demen kakang ning sampean, duku wayang temen lamun putus ning dalan, sumedot rasane ngati wong demen beli mari-mari, arep ngomong sun bliwani watir ora diladeni. Wis kepalang demen uju ning nok nia. di Blonyon maning kanggo wong loro nok nia sarang uju ya, sing duwe lagu sing sehat-sehat selalu. Alah ningan ditarik di Blonyon diperutuk peratak kawe sikat. Keder ning pikiran ora ketemu sampean, yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata. Rasa keder ning pikiran ora ketemu sampean, yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata. Seno uju demen sampean, wis kepalang demen kakang ning sampean, duku wayang temen
lamun putus ning dalan sumedot rasane ngati wong demen beli mari-mari arep ngomong sun beli wani watir ora diladeni wis kepalang demen aa ujug ning nok nia. Lan spesial kanggo bapane Ica wong Gintung Ranjeng, uga kanggo Mas Doy ketua grup pasukan Linglung official, Aayudi wong Plumbon, lan kanggo grup Karya Sofa sing lagi pada kerja kabeh. Rasane beli kuat nyangga nyandang cinta orang nyata hubungan wis tetahunan durung ana kejelasan Durung anak kejelasan ya Kang, ampun. jareng lamar ning wong tua tapi ku buktine langka yen beli niat lan beli tegas hake kula jadi rampas Blonyon maning kanggo sing di lagu Papedela wong Gintung Lor Bos KS Lampung. Iya. Uga kanggo Bapak Ica wong Gintung Ranjeng, lan Mas Doy ketua grup pasukan Linglung official, Ayudi wong Plumbon, kanggo grup Karya Sofa sing lagi pada kerja kabeh. no kakang ngerti kakang duwe anak kabeh yen beli bisa bagi sing tegasan oke milih Sing tegas aja nok, ampun. kakang wong lanang mung bisa nangis ketuwon pengen duweni pengen urip dadi siji srengenge mah metune wayahe esuk kakang demen ning senok kedungsuk-dungsuk jareng lamar ning wong tua tapi ku buktine langka yen beli niat lan beli tegas hati kula jadi rampas Tarik maning Blonyon kanggo Papedela wong Gintung Lor Bos KS Lampung, spesial kanggo Bapak Ica wong Gintung Ranjeng, Mas Doy ketua grup pasukan Linglung official, Aayudi wong Plumbon, spesial kanggo grup Karya Sofa sing lagi pada kerja kabeh. no kakang ngerti kakang duwe anak rabi yen beli bisa bagi sing tekasan oke milih Aye, Blonyon maning. kakang wong lanang mung bisa nangis ketuwon pengen duweni pengen urip
dadi siji srengenge mah metune wayahe esuk kakang demen ning senok kedungsuk-dungsuk jareng lamar ning wong tua tapi ku buktine langka yen beli niat lan beli tegas hati kula jadi rampas